Ilah lur, ngene iki lho lur, lek wong tani. Jan pokoke seneng lur. Ngene iki ya wis ora tuku lur. Ngene iki. Ngene iki. Pokoke seneng lur. Jan pokoke. Duwembel tapi uwah siji loro wis tak rai, sing penting enek nggih nyayur ngono lur. Penting lombok gak umbas ya ta lur. Lombok gak umbas ki wis nandur neh lur ngene iki. Cilik adike. Pak sing rada ijo barang sapa ngerti engko sir jangan tewel lur, dikai lombok ijo ne weh inuk-inuk. Ngene iki lho lur. Kok inuk-inuk lur. Wih jan guwembel lur wae ngene iki lho. Jan mantep. Beleh lur. Lombok kok jan gembeli kayak gini. Ini ki lur Kalimantan ki udan terus lur ini ki lur. Iya rapopo lah. Tambah seger tandur aku. Sik tak lebok nih kene engko. Ngene ki lek aku lur wis matur nuwun tenan karo Gusti. Lombok ratuku. Janganan ora tuku. Ngene ki aku umpama nek tenagane lur, beras pun gak tuku. Tapi aku wis males. Bukan males, tenagane gak enek lur. Tenagane gak enek. Niki lho lek tinggi sambel ora wis glowah-glowah tenan. Ya ta lur. Wis ta. Jan gleweh pokoke. Video iki sampai nggak fokus lur. Wis kenek lur rek tak nggih nyayur. Lho. Kok ya roh iki lombok aku ya wis nampak neh lur nek kene iki. Iki wis meh kedawan iki lur. Ki terongku ya Pak ya. Ngunduhi lur. Sik lur tak unduhane lur. Ki selak udan lur, kok cepet-cepet. Suwun ya lur, suwun ki korone. Suwun.